Semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mike apa wonge iki? Le wonge ya aja mati dhisik to, sik akeh sing nggunakake kok. Ora mati piye, sengkake pengendangmu kae lho. Hah? Si Didik iki ngendang. Ha iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek wis dalan tuwek iki. Kok dalan tuwek. Ah, ya disyukuri Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Rembukan wong loro bawa rasa wong loro. Ha kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih, alhamdulillah diparingi wektu 40 taun kangge ngabdi budaya. Lho, lah sing pengen digenepi 90 taun apa wis cukup bersyukur 45 taun? Ya iso ana Gareng mati ning panggung kok. Aduh. Wong umur swidak wis tele-telete kok. Heeh. Umur iki lek angka to, Mas? Umur kok angka piye? Lho. Umur swidak iki nemu mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45 walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani ndelok situasi kondisi. Lire jenenge iki swidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi lho apa-apa ya ndelok kahanan. Lah mbiyen umpama aku ki umur 40 lho tak pangan kendang ngono. Waduh. Aku kulino ngedol kendang kok. Ning kembali lagi kewajiban. Heeh. Dadi apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah, aku jan. Aku anggen nderekke panjenenganmu, Mas. Kaya entuk hiburan. Lah kok wah, presiden sakmono akeh mo sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. Sing ndi? Iki presidenmu sing jenenge Sulistyo Warni iki. Wah, iya, heeh. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung ndak boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas lho, liyane gegere ora ditato dheweke, gegere ditato dhewe kok. Waduh. Iya. Liyane mulus ki mah plonteng-plonteng ngene iki. Kae tatonan oh kerokan iki bae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbuh. Mbak Sulin ngedepi aku mau sing ngeroki lak aku kuwi mau. Dhewe sing mburi sing ngarep ora dikeroki, Nduk. Lah ya kerok ana kono. Bojoku dhewe masuk angin tak jarke kok Sulis keroki. Ayo wong mentalan iki ya kaya ngono kuwi. Tresno karo sapa ning karo bojo iki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok, omong doan. Lho. Lho kok lalo-lalo. Wong iki kena seneng karo sapa, duweni kasih sayang karo sapa, duweni penggemar karo sapa. Ning aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawit mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya ngono ning aja dilairke ning pakeliran. Ah, wonge mbok aja munafir. Munafik kok munafir. Aduh. Wong kahanan iki aku ki tenan aku kanggo nylimur lho. Aku ki ning kene bingung lho. Bingunge? Aku ki ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. Ping 5? Heeh. Lah aku kok sik pisan iki. Anane angka 5 ki diawali saka angka 1. Heeh. Yen lagi tekan 1 ya aja kesusu nyang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Nah, ya lek kuat ngragati loro. Lho yen ngragate kuat. Kowe iki nyandak apa ora nyang loro iki? Aduh. Ha iya. Wong-wong kabeh iki rejeki Mas ora kena dioyo. Yen pancen wis pinesti kuwi jatuh jatahmu ya kuwi wis mlumaku. Tur ya ora kena kanggo kemaren siji pesti loro jodoh telu tekane kabegjan. Papat kuwi jane. Apa? Siji pesti loro jodoh telu tekane kabegjan papat mati metune nomer. Lho kuwi menungso ora ono sing ngerteni ya mung bandare tok kae sing gawe. Lho piye iki piye piye piye? Lho lah kowe ora tau pasang togel. Umpama aku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. Ing atase bocahmu do seneng kok kowe ora pasang. Kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Oh, kok beda apa? Beda. Ha bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki moh lek togel moh. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora bathi ning malah rugi. Ambune apek ngantek esuk tekan ngomah disrengeni wong liya. Wong golek kesenengan ki ya sing temonjo, sing ambune iso wangi ngetokno ragat ning lega. Apa? Kamangka aku ngene Kediri iki kae penutupane aku melu wayangan ning kono iki. Kuwi iki biyen kae le nutup wayangan. Kuwi aku le dageli. Lah iya. Kok lah ya omong ning ya wis sing elek guangen, Mas. Heh? Sing elek guangen. Salah. Kok sing ora kenek. Kok ora kenek? Ora kenek. Kok sing elek. Wong iki kedunungan ala becik bener luput. Bener. Elek-elek kok kon ninggal. Apa kowe arep urip resik dhewe? Ha. Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Lho, tegese kudu menyadari yen to wong urip ning donya kuwi kesasapan nepsu petang perkara lumadening alwama amarah supiah mutmainah. Ning kono ana ala becik bener luput padang peteng. Supiah ki ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Oh, ya wis sak karepmu wis. Wong kok senengane kok nyelenge wong. Kowe ngene wis, saiki lumaku anut traing Gusti. Heeh. Awake dhewe ning kene iki ditimbali karo Pak Sunardi ya. Bersyukur mergo beliaunya lagi bersyukur awake dhewe melu bersyukur. Ngono? Bersyukur piye? Wong kurang 5 dina. Ngapa nih? Wis kuwatir terus ngono kok. Sebabe? Sebabe kelingan ora? Piye? Lah ya mbuh aku sida apa ora ngono kae. Lah wong Pak Sunardi ki apa tau goroh? Ora tau. Peh urung di DP wis kuwatir mbuh Mas Minto sida apa ora? Aja kuwatir, engko H-2, H-3 dilunasi. Aku ki malah kuwatir yen dilunasi kuwatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas anggere lunasi kari lemese. Oh iya ra, ayo. Ayo jujur. Kowe iya ora? Lek wis lunas kari lemese. Urung karuan. Lho kok iso? Lah semangat kok. Alah bel gedes aku ki angger karo bojoku angger lunas kari lemese kok. Aduh. Oh, wong beda-beda meneh menungso. Aku ki nderekke panjenenganmu seneng tenan lho. Senenge? Ya, ngene lho, dalang larise ora umum ngejak aku lagi ping pindho iki. Terus tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Darsono wae. Ora tau ngejak, ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung atise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujekke lho padahal kowe iki Mas tak dukung. Jenengmu kowe tegese wis apik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsono. Lho, min ki minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus? Lho, ya ra. To ki tata kramane isih kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. Lho rungokno. Bocah-bocah iki jejer maido aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki renek liyane aku. Duit ora tau nyekel byuk ketupyuk ning wong wedok, umpama aku ora seneng ku ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Sing mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya gosong. Ngono, iki tutuke ra jenengmu? Tutuke. Dar ki darbe keluyan sindene ayu-ayu. Lho delok ayu-ayu ayu-ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut, murah senyum. Oh, mula awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Darso. Saya tuwa saya brai. Ya ra, Mas. Ya ra, ayo. Saya tuwa saya brai. No ki nonton pawakane. Sik sik, Reng. Kowe iki lek mutitis lho lek nyawang aku. Lho, aku ngerti sadurunge winarah kok. Berarti arep mati barang ya roh matiku taun iki, dinane iki, wulane iki ngerti. Aku ngerti ning ora tak kandhake kowe ku ndak siap-siap. Wah iya. No ki lho ki, nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora. Golek kesenengan. Heeh. Kesenengan ki apa? Hobi gandeng kowe dalang, hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik, sik iki sing ra penak. Nglumpukke demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Ha, seneng demenan kesenengan. Kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku kudu diperjelas. Kesenenganku apa coba lek pancen wasis. Lho, lho. Lha sing ngerti sapa? Wong ki kesenengane dhewe-dhewe, Mas. Ayo, senenganmu apa? Wong wedok. Nah, ora usah dadak. Tegese senenganku wong wedok ki senenganku mung ibune cah-cah liyane ora kegagas. Lho sing munike yagamu lho. Sing munike pajakmu lho. Ayo bene wong cah kowar kabeh. Nggih. Iki beda meneh sing dirembug. Heeh. Iki aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas. Betul. Umatnya. Iki do dirungokke. Mula lek kena coba, kena alangan aja ngresah. Gusti Allah nggone paring coba marang titah iki wis diukur kekuatane. Sasi wingi rame ora masalah, sasi iki Desember sepi, aja ngresula. Ayo wong kabeh iki ya ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman. Gumantung swasana. Nah, sepi aku ya sepi. Sepi kok ngresula. Muh kancane akeh mula yen sepi gemaro menabung. Betul. Kanggo nutup yen apa yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. Ning sindhenku ki sregep nabung kabeh kok, Mas. Apa ya, Pak? Oh, le sregep le ramo nger entuk tanggapan ki sok disisihke nggih nyicil tabungan ning Mekar. Opo utang kabeh iki? Ayo-ayo hobine utang. Loh, hutang ki penyemangat lho, Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Lah. Ngono wis. Pokoke mula syukure Bapak Sunardi ki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengen nyenengke wong tuane sing panjenengane Bu Kasih ki sing gembol, sing nglairke, sing gedhekke, nganti sing minterke, nganti sing ndadekke kaya ngene iki. Mula tetep eling karo wong tuane. Betul, ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al janatu tahta aqdamil ummahat. Mula yen kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus, Jaipong ki aja wani karo wong tuwa. Dituturi panggah biyane mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbuh kowe lek ra gugu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana, Mas. Aja lise angkrem kok. Heh? Lucy angkrem. Lho, sek delok. Kaya jago to. Areng ngadeg dibanyoni sik iki. Waduh. Lho, ayo diiringi apa no? Ha, diiringi niki kan nderekne senior. Ya mesine nggih diiringi sing alus-alus. Piyayi. Wah. Wah, iki ora mung senior kawak awu. Nyapa tetep gawe awu barang. Tegese wis ora mung senior ning ya sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. Sugih daging. Apa kuwi daging? Iki cara piyayi loro iki cara pacul wis pacul gerang kabeh. Oh. Klebu sak dalange. Iki daginge wis poel. Ora poel. Poele mburiku iki barang wis poel. Aku jane sakjane gak seneng ketemu dalang. Dalang iki ora sok poel, dalang iki nglungsungi. Masa ta, Dek? Nglungsungi? Heeh. Kan biyen apa gak nglungsumi ae? Alah paling merampang tok. Enek parian. Apa? Mangan gedang dikiter budeng. Apa? Enek dalang rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku suweneng oleh kabar, oleh kabar. Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separo. Tegese 100 ora genep. Ana gedang dideleh amben. Apa? Keplenyok. Heh? Apa ora? Ambene apa ora dienggo turu? Lho iya, ambene akeh tinggine. Mbok liyane amben apa ora? Liyane amben. Hari gini yo amben, spring bed apa piye kono? Dalang laris sok turune amben. Lah iya. Lho spring bed, sofa, amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri deh, nyauri. Biasa. Waras kok. Waras? Oh, berarti rumangsa lek ngono. Apa to? Lah ngaku waras kok berarti saurunge gendeng. Oh, aku ora ngarani gendeng lho. Ambak-ambak ki pimpinan lho. Kok iso mbok nek ki Pak Minto gendeng? Alah, alah, Dik. Anak buah apa? Pak Minto iki dalang kok mbok nek ki Pak Minto gendeng. Dia nang musuhku, musuhmu. Muksa ya musuhne ora kena kowe ngarani Pak Minto gendeng. Waras iki pirang dina. Pak Minto ora gendeng ya. Lah terus apa lek ora gendeng? Lah takono dhewe. Ya. Ya, Mak. Ning lek diukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Ya jelas akeh awakmu wong wis macak apik-apik. Monggo pasuryane ya becik dadak dicelorengi nganggo putih apa ora wong gendeng coba. Saya ini tipe orang yang enggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corekan saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora kepengin gantengku dingerteni wong liya. Cukup garingnya saja. Iki wong ora sombong. Lho, you know? Oh, ngono. Lah karo dene sing ditokne ya ora waras nek kon macak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangane iki bagus-bagus sing ketok gur cengele tok. Ayo diomongi, diomongi. Ayo ya ora gentleman, Bu. Wah, kendel aku. Mau tak omongi, mbok ganteng ki Minto Darsunu ki. Darsono. Darsono. Kok sungu. Darsono iki. Tapi ratek ngene. Ngerti lah nyapa merga? Apa? Ciri-ciri orang tidak waras. Satu, berbicara sendiri. Dua, disaur-sauri dhewe. Tiga, jogetne tangan dhewe. Sapa? Kamangka sing ning ngono kuwi sing bengi iki sapa? Ning sik, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora ndek kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ya ora piye-piye ngono lho. Leh, sik to Mas. Sik anu Pak De. Lah tapi ki ya dalang ora ngadep rono, nglirik sindene ngadep rono. Ngono lek aku golek vitamin. Aku ki wis dadi pauger aku lek ngantek nglirik sinden. Kuwi jenenge najis mughaladzah. Padane sindene kirek apa piye? Ora perkara kirek. Ning itu kan bukan mukrim saya, nglirik ndak oleh, lek ngetke oleh. Pancen sindene dudu mukrimmu, ning saiki lak musime. Musime apa? Lah ya mangku sinden. Pakde njen mirengke to, lek nglirik ora oleh, nek ngetke oleh. Ya to ngene iki ke. Nglirik ki mesti nepsu lek nglirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nafsu. Ning nek nglirik kan nyolong-nyolong. Iki bener, bener iki, bener. Tak seneng. Seneng enek sing belani kowe bengi iki. Seneng. Logika, Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki, iki kenene mesti, beh sindene ganjing ayu-ayu. Mesti ngono. Iki iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni. Pengalaman. Tak belo kowe. Sapa sing urung tau nglakoni? Embuh. Nek ya ora apa-apa trae Pak De, ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng, terkenal duwite akeh. Lek ero cewek ayu ora pengen ki berarti ra normal. Lah kuwi lho, lho ngerti ya. Wong ki lek wong lanang cethuk wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Wis to, batine, elah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya ngapa pipine mini-mini, aku ora butuh gombal amoh. Wong lanang normal ro wong ayu, ora demene apa picek matane. Iki wong lanang jujur Aku seneng kok yen ana wong padu seneng kok. Pokoke malam ini tuh kita semangat 45. Apa karena napa nggih? Luar biasa saya itu kagum kalih Bobo Suwadi. Bobo Suradi. Biyen saurunge KTP-ne Suwadi. Bobo Sunardi. Nggih, jane kula pun ping pindho ditimbali belione, tapi lali aku lek Sunardi. Ping pindho? Pindho kok ora apal. Aku lek ping pindho kok ngoyo to wisan. Lah nyapa kok ngoyo? Mbuh kok ngoyo ngono wisan. Mesti rono lho mlayune anak jak omong. Gel aku. Niki. Dadi ngene, napa nggih Pak Suwad, Pak sinten? Sunardi lho. Sunardi. Mireng kok gak? Iya. Sunardi. Nah, Pak Sunardi niku dalang kondang saantero jagat wis diundang sedaya. Nggih to Pak De? Jenengan seksine piyayine lejan. Masyaallah sederhana, mendel, ora ndayane tapi wah ngene ne. Stel los ngene iki mah aku seminggu wis lunas dadi mangkat iki yo dengkleh, dengkleh ora bayaran. Nek aku ngomongku lho, dalang kok iki sing terakhir iki dalang iki njaluk lelaki iki apa? Iki dalange sapa? Suminto, anu Minto Darsono. Lah iya, Minto Darsono. Darsono. Minto Darsono ki njaluk lelaki. Kok njaluk lelaki piye to? Minto ki njaluk, Darsono ki lelaki. Biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang. Lah iki Minto Darsono njaluk lanang. Oh. Dadi njaluk lelaki. Nah. Mulai pokoknya mulai. Dek wis dasare dalang ki senengane ngonoan dibanding ngono kuwi. Lek ngomong aja ndadekke tanda tanya. Ngonoan ki apa? Ngono kuwi pokoke. Sik kowe demen ra? Demen ra? Ngonoan. Ora demen ya ora normal. Lah iya dene kok dadakno maido. Wong urip ning donya direwangi menteleng kelir ning ngisor lampu karo. Sing digoleki iki ya ngonoan kuwi, Ndeng. No. Ya, Clok. No. Gel. No. Tak genahke ya, no. Heeh. Aku angger kepethuk Darsono ngene iki lho aku. Diomongi ora genah. Aja nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik, sik, iki rada bingungke. Lelaki aja nganggo layar. Garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Le garis miring laki. Nah, kuwi ora masalah. Nek mbok kei layar, ha kuwi. Kuwi tambah tambahi N meneh, wah saya kisruh kuwi. Lah kok le la. Hah? Aku melu Pak Minto iki sesuk pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim lho. Nah, tembange Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Ha, iki ana pundutan bajing loncat. Ah, niki. Napa lho enten Pak De ora sing alus riye. Duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. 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 Kok duit? Lha apa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan krana kowe nyebut le layar laki ki duel. Oh iya. Balik rono neh. Ngomong ning nang iki demene ra ilok-ilok. Lho. Normal ora demen ra ilok-ilok, goblok. Iya ya. Nggih spesial Pak Sunardi. Ibu Kasih. Ibu Kasih, mugi tansah panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Tambah lancar panene melimpah ruah. Amin. Ya. Bosok ya. Iki bajing loncat nganggo bawa apa langsung? Langsung mboten menapa. Engko ora gelo. Lusi ora. Engko nek bareng dilangsungke wonge apa-apa mbok aja sak deg sak nyet, mbok aja langsung, mbok ya di sayang-sayang dhisik ngono. Bawa mumpung sing gender Freddy iki titis. Bocah iki lho ning ndi-ndi eneng, dalang sapa-sapa deloni. Dalang sapa-sapa melu iki jane kowe iki duwe gendera dhewe ora to. Kaya Mancala Putra, Mancala Putri kok kuwi. Kalih di anu, kedangi alun-alun. Aku selali ya bawane. Dung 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 dung. Yuk, kayak apa? Nah, dilalari alon-alon. Katur Pak Muidi Pagu Kediri. Ugi Bapak Samidi ingkang wangking Ploso Klaten ing kawedusan. Iya. Kayak apa? Langsung bajing loncat dados. Yo. Pundi Pak De jogete? Dagelane kondang dicethikne geni. Dagelane kondang disemene geni arep joget pengen ngebuang. Bajing loncat, bajing loncat, kasang aduh hati lepas narsu dadi agama. Iki kanggo neter kekuatane Mas Gareng. Aku 10 tahun lho ora joget jaipong iki. Ha terus kowe pancen arep nyengkake aku kowe. Ngono leram ning pondokan mau wis kowar-kowar. Mas, aku engko pokoke gandengno karo sinden sing agresif-agresif tak tandangane. Ora lha yen joget biasa ora apa-apa kok joget karo nangani wong lanang kok. Ha perkara joget kasar apa alus kuwi lek urusanku to. Lho, lho kok urusanmu sing joget aku? Lho, tapi sing kuwasa panggung ki lak aku dadi sing menang perintah ki lak ya aku. Ning apa merintahmu ya jotosi wong barang ngono kuwi? Ora, ya mung cukup joget ana panggung. Isih sepisan nah kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak gathukke karo Pipit Andriani. Ayo. Ngaduk kok Pit? Pipit sing ndi? Heh. Lah iki ngono pabrik gajih, lah aku mang bolokne bos gajih iki malah pabrik gajih. Lus, iki Pak Minto iki ora kleru to? Nyap, kenapa? Kaya ngene kok Pipit iki lho. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge Pipit. Iki burung hantu iki. Pipit cilik mantuke kok mantuk Pipit. Wah, lho kuwi jegok. Jegok. Lah kok guguk. Iki lho Mas. Patok, Mbah. Dalang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene. Lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulo tak golekke iki sing megung-megung. Nah ngono lho Mbah. Piye Mbah? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok ku tangki. Gembas. Kok gawake tangki ora mari ngelake plepoken. Sampeyan ngerti istimewane iki. Iki ra mung diombe. Nah, napa? Niku lho. Dislulupi. Nah niku lho. Oh ya sok. Lek enjing. Nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to? Wong kok bodho, wong-wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah jare wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Sampeyan wong loro ra duwe duit, bojomu sesasi ra mbok ngoni ya panggah gedhe. Iya. Ana jajal lo dadi manten karo iki sasi diloro asma kowe. Lah nyapa? Ketiban lengene ngene. Ya carane to. Lah lek sampeyan heeh. Lah ya. Ha ya. Ora ku sik bobotmu ki pira? Nyam. Nyapa tekon bobot iki? Yo yen bobot ra entuk beratmu pira? Lah halah. Pipit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya Pan ya. Nggih. Iki ku lho 45 mokan. Lho rungokno mung 45. 45 iki kental lho Pak De. 45 bandule dhuwur 65 bokonge 70. Mulane timbangane kono mu jeneng di total kuwi mau Pak De. Mula ki aja pipit. Lah napa? Pot. Pit ki cilik ki pot. Terus dalange apa? Dalange pet. Nek dalange apa wae disyukuri ya, Nduk. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu diberi apa disyukuri. Heeh. Nggih. Sing penting ayo aja mbah to. Lah jenengan Pak nggih mbah to Ya om, om. Om. Omplong, omplong. Om. Kok kaya ya Om Bagyo Gareng. Ya wis sakarepmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, Mbah. Dijaga kesehatane. Nggih. Wah, jangan. Ade, niki Mas yo gedine kaya kula. Tapi nggih energik lemah gemulai. Nah, coba saiki rayunen. Lek Mbak Lucy joget nyek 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 lek iki lemah gemulai. Walaupun besar, iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampean ora ngerti lek pipit goyang kok. Walah kok ora ana sing mening to Pak De. Nduk tunjukkan, tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesik aku lagi percaya. Nah, dirayu. Dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep. Sak bawane. Mas, mbok aja gubuk pos, gubuk dikek iki tak ambruk no Mas. Sik to, Dik. Pos, pos. Gubuk yasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak Di, ora percaya nek sampean lemah gemulai pinter joget lho niki. Kendang ngono kendang ngono ben roh egolane pipit. Ben roh kendang egolane pipit. Ayo Mas, kendang ngono dulu, Pak. Nah, iki lho, iki lho, iki lho, vitamin, vitamin, vitamin pati. Gedhi. Nah, piye jajal? Ya, ya. Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau mati. Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha apa ora kali teng dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah iya. Nganggo sentret-sentret sithik. Nah, jangan melihat kelemahan, lihatlah kelebihannya. Oh, lihatlah. Ya lebih. Pak De. Lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar mingkup, megar mingkup. Lho, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengkeret tok to. Coba iki urung goyangane tipis ya, Jal. Sing tipis, Mas. Coba sing tipis, Mas. Tipis, sing tipis. Kuwi dudono kuwi. Ada pundi kula? Heh? Ada pundi? Madhepo kono etan to. Nggih. Anu lumah-lumah kowe, lumah-lumah. Lho. Lha wong Aja. madhep sembarang ayo. Ya. Goyang. Terus kedet nyonya ngarep, Bit. Iki gedhi. Iki anyo iki. Sik kendangmu apa pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret pret pret. Ora. Lha iki mau pret pet. Kuwi ke udah pret, kuwi lho tambahan alat musik. Kuwi sik apik nek nek Pipin sik pret. Kuwi krungu nek Lucy iki nek digoyangi nganggo kendang tok. Sok kresek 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 Apa kresek. sing jebol tas kresek kok. Ayo mbuh. Ah dirayu Mas nganggo tembang Gubuk Asmara. Lho sing ngrayu dheweke aja. Lho sing ngrayu ya garenge ning tengah wong diwehi piyayi loro, tik ya seger-seger ngono kok ya. Nggih jenengan teng Alah, bojone loro gedine rong. Pripun dijunjung? Aku neng ndi? Nah. Pipit. Ndak pripun? Aku diselip bis malam. Lek kowe duwe bojo cilik kuwi, Nduk, sing Nggih. sereh. Lah wong Pakde mbok sadu bokong wis monteng arep nyemplung kothak. Sing alon bojo Nggih, ngapunten, awake cilik ngapunten. bojone loro gedhe-gedhe iki bojo Nggih, tuwa ngono ngapunten. bojone. Biyen ki rikala cilik nonton aku nang panggung ki meriki-meriki lho. Ya, tuh, Saiki kan- saiki merongkol. Kuwi kan urung Kok riyen kebebasan kelas apa. 5 SD ya, Pak De. Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. Padahal garwane ning omah dhewe. Badhe napa jenengan? Eh, Badhe napa? arep sulup. Lah mepet-mepet ngoten mboten genah. Jare kon roman ki lho. Heeh. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Langane kok sak pupuku. Ya. Nibani anuku. Jure ngono. Kene lara sirah ngelu. Kok tibane suku terus to? Aku iki bawane apa ta ki? Bawane apa Ibu Kasmara ki? Bojong. Nyingkar. Pean ben digandrung karo Pak Ora. anu Pak De. Aku ora kulino gandrung. Eh, kata-kataku lho. Wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh, jenengan digandreng pipit. Nggih, kula gandreng mawon kersane ndang. Gandrung kok gandring. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung, gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cethuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa trah wisone wis Gampang. karek meraba-meraba lho. Pokoke angger dikeki laler dincloki lah kuwi. Nek gak ono cemplung nang blumbang. Waduh Mbak Ruk. Nyingkur. Alah, ora Alah, wong samangku. tuwek, wong tuwek. Ora samangku. Alah, alah, alah. Kok iso wis buyuten. Loh, Lah lah nyekel. ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Lah, alah, alah. Wiwitan niki napa jenengan badhe napa? Tak junjung kaya Gatotkaca Pergiwa kae lho. Lho, Ora Saestu, sah, yakin, mrotol engko belungmu. alah, alah, alah. Alah, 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 alah. Alah iya Pak De, ya. Alah, alah. Mas tolong junjungno, Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe ki lah. Hah? Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya. Urung urung cethuk ngget-nggete kok nek cethuk ya gampang le Ora njunjung. usah dijunjung, gandeng ngene wis ketok Nggih. kepenak. Wah. Wiwitane Delok. nyingkar nyingkur. Mbak Senti sing kakung. Mbak Pipit, Nggih. badhe mbucal batang to. Anu nyontekne kakung menika. Alah. Ora ora roman ra patheken. Kok nesu. Yes. Lah ya Sandale sapa kuwi? Iki wek iki wek dalange lho. Dalange. Dalang laris sok slope ambune ra enak. Oh, kena lencong paling, Pak. Apa ora iso to? Kemproh kuwi dalangmu kuwi. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas slop kok diambu. Alah, Ngambu semene kae akeh sing diambu kok slop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti mbok goleki. Padha lanange. Dawa kaya ula. Loh. Lingsem yen kemutan. Lah ya yen kemutan barang dawa kaya ula. Oh, nggih, nggih. Iki wis ora kemutan apa-apa. Yen kemutan. Kemutan apa ndelok ora tak ketok kemutan. Oh, kemutan. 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 Nggih. Terus kowe sing nembang. Kemutan ki apa to? Kelingan. Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Dadalah. Wis lak rono neh. Dalang ki angger Ya ta. Dalang ki angger ora kulino nyapu ya isine ngeres tok. Iya ya Dek wis to. Mbok arep kaya ngapa duwite kaya pirang-pirang lek dep-depane debok, makane pikirane ya ngeres. Mlayune ya rono ae. Wong ken mutan kok kon ngemutan. Beda tegese. Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong koclok kabeh. Karo dene gurune ya koclok lho. Sapa gurune koclok? Lah sapa sing ngadep debak ya sapa? Lah aku koclok nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku ya koclok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing koclok. Ayo. Ya goyo-goyo koclok jenah wong koclok kok ditutke. Ha? Ayo ngono sing nanggap ya koclok. Pak Decok kaya ngono kuwi. Lah ngerti wong koclok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak De. Kagungan kersa iki bijaksana ngerti wong Justru koclok Pak koclok Nardi iki, disangoni. Pak Nardi iki ngumpulke wong koclok-koclok supaya mari kocloke. Mandar saya nemen. Lho sing mari kocloke iki awake dhewe. Ning enek urung mati, urung mari wis mati ya enek. Wah ora melu-melu aku. Aku wedi dipribeni. Ya. Lelampahan kang kawurni. Delok kae, TV petang apa 75 in lho kebak awakmu tok iki. Nggih, mbledos niku lek di zoom. Tresno tulus nadyan ing gubuk. Rel mempor kok tak uncali gedang. Wong kancane kaya geger iso leger ning ngono. Lah nggih. Aja Apa niku? diganggu, aja diganggu. Kok iso Iki piye lagi nolak udan. Bos, bos. Walah. Ya, kaya ngapa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados. Yen lewat aku kelingan kubedare biyen tak golek ing cedhak kabeh tulisan lan aku tandai sing sayang. Kondang gubuk asmara wis diaturke. Iki sing diarani nyolong pethek iki si Pipit iki. Nyolong kethek piye ta? Nyolong pethek tegese jalma kan kena kinira. Oh, jalma kan kena kinira. Banyak kelebihan walaupun bodi sudah lebih tapi kelebihan kepinteran suara apik nembang ya becik. Leres bisa menjadikan kelemahan menjadi suatu kelebihan. Heeh. Oke. Dibablaske Mas Gareng nggih. Nggih. Iki ana pundutan bokong semok. Wah, lah niki sing kula iki sing ngaturke anak wedok Mita, Mbak Kiki karo Mbak Luki uga Mbak Imas Setyorini. Ya, kaya apa? Bokong semok. Gandeng lagune bokong kula tak nonton saka mburi. Hah? Ngematke bokong-bokong iki. Wah, arep kok gawa mulih ning Semarang. Iya entuk bokong kok Sekar Gadung ngono. Oh, mboten bokong teng omah. Terima kasih sembah nuwun menika pundutan sampun katur Mas Gareng. Nggih, waduh kula mbayangke tok. Mbayangke pripun? Nonton juh polahe sinden-sinden sampean mbayangke karo ngelek idu. Aduh. Iya. Getarane jan. Marake anyang-anyangen yo ngene iki lho. Goyangane ngene iki iso mak ser ser. Iki pancen tujuane iki kejaba menghibur penggemar Sekar Gadung ning pancen nggih menghibur panjenengan Mas. Nah niki kula sering menerjemahkan apa to tegese sinden. Sinden sakniki kali riyen pun beda Mas. Heeh, beda. Sing sinten mawon saged dados sinden asal memenuhi syarat. Syarate? Syarate kudu iso nembang nyanyi yen saiki lho. Heeh. Terus den ki den rungokke ning ya den sawang. Dadi sinden saiki ya kudu iso disawang kaya ngene iki. Iki nglawuhi iki. Nah, lek biyen diarani sinden iki sing digoleki suarane. Suarane mergo ora ketok rupane. Heeh, mergo ngadepe neng wayang utawa debok. Nah, yen saiki lak disawang karo penonton, mula ya iso dirungokke ya iso disawang. Iya. Ah, dibablaske pundutane ya, Mas. Monggo. Iki sing kudu jumeneng wit saka panjenengane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Lilis karo Mbak Mbak Diah. Wah, iki kawawu kabeh. Heeh. Iki sinden kawawu kabeh. Kawawu ki lek modele kaya ngene mer vitamin lho, Dik. Vitamin galake ra umum ki senggol mekrok. Sing penting ora disenggol. Kawawu niku pengalaman lho, Pak Dik. Lah, ngene iki mari penyakit encok pegene rematik kadas kurapmu mari. Iki kalpanak to kuwi. Lah piye? Isi. Nah, iki pundutane podang kuning. Mas Gareng. Nggih, pun kula napa-napa gelem. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Non nadyan wujude mong peksi. Ya, kaya apa? Podang kuning bar bawa pengko digarap akustikan. Sini yo, sini yo. Wedi Pak De, jenengan Pak De. Aku wis ora nyatek rene. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Kaya iki. Wah, iki jan hama-hama. Kok hama? Aduh, dianggap hama lho. Ndono sih. Vitamin kok. Kok aku tak rono dhewe. Nggih, Kong. Ah. Kong. Nggih. Yen Kong kok aku kari lumah-lumah kerok ana, Nduk. Nah, ning kene iki lho, Mas. Gandeng panjenengan di lek nimbali sinden-sinden iki Kong. Iki kudu mawas diri njaga-njaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Njur sing kok gayuh besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngen-ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis ndak tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude. Ya. Aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandowo. Lah wis tuwa kok apa ya payu ning Ngesti Pandowo ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe arep ndi? Heh? Kowe arep ndi yen ora payu dalang? Ya ngetutke tole tatit. Oh, tak kira ngetutke sinden. Wis ora kuat lek ngetutke sinden. Aku sik duwe harapan kok tole tatit. Dalang. Engko pake sing ngruwat. Wong awake dhewe penuh sukerta kok diruwat. Yo dibawani kaya ngapa? Aku lho. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Nduk sayang. Nadyan wujud mung apaksi. Tahu bulat digoreng dadakan. Pokoke wong tawa lho. Sri kok Sri Uning to? Agawe. Lah ku ning-ninge Sri Uning kok. Ampun padha, tembange padha niki. Ampun manut Mas Dargombes niki lho Pak De. Da apa? Agawe talining bro. Kowe sulis aja. Lendrongne lho niku. Agawe talining bronto. Kok kaya wong ngidung. Ya kuwi lho Pak De Trahno, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Oh, aku mula ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Heeh, pathokane wong ora payu. Ora nembang ra pathek. Aja motong to Pak De. Lis tuntunan Lis, tuwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelange Mas napa palsu? Yo. Aku yen gelangku asli Mas, ndah gage kowe nemplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah iki kanggo nodi cintamu nyang aku ki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Ya lek saumuran jenengan ya genah palsu. Eh? Ya lek saumurane jenengan ya genah palsu no. Nyata lamun kowe wanita kang bener. Wong teruse piye sayang? Agawe wis sing kowe apal kowe wae wis. Agawe talining bronto. Aku bangsa nembang roman iki wis ra seneng. Perjuangan iki aku tak bawani. 45 iki bawa aku. Golek isi podang jenar. Napa ta, Kung? Yen kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nembang iki mung umi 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 umi. Ora obah lambene. Bojoku kae lambene ora obah ning irunge plentas plentus plentas. Apa Mas? Masa aku ngerayu Pak Gareng ini Mas Plenting cemburu? Aja cemburu to, aja cemburu. Sing cemburu sapa? Plenting. Aku plentung. Wis sewenggan Jangan gitu toh Pak De, sakit loh. Allah, Allah. Aslinya Kakung itu mau toh, sana sana. Itu deket. Itu aku sana, sana, aku jajar. Jajar iki ana pantese, padha tuweke ya. Kamu padeknya kangen sama aku toh. Heeh, wis. Heeh. Mochinya mana? Hah? Mochi. Engko apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya, katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Enggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. Golek i. Sing nembang sing wedok lanang bareng melu nembang napa? Ya wis. Kadung ditolak cintane kok. Apa-apa tak uring-uring pokoke. Ya wis ngono entek-entekno. Sing ngakon linggih sinten, De? Hah? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri. Mana? Sing berdiri kan, napa, Pak De? Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri ini. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, anu. Enggak percaya aku. Apa masih bisa berdiri? Loh, tinggal melihat mungsuhnya. Golek isi podang jenar. Dari Joy kaya didongengke sare, Tiwikrama. Mboten sadar niku ambok jenengan sumoni ping 1000 ya. Apa ngrogo sukma cah iki? Ketoke nyimpekne kowe Punjung. Nyimpekne Punjung iki. Sahur, sahur, sahur. Sahur, Bos, sahur, Bos. Sahur. Lho, lah kok ngono? Lah iki sing sahur ngisor. Eba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tamba. Tak kira disapake. Ayo, sapa sing iso cengkok terakhir iki? Ya. Ya, kaya ngapa? Podang kuning dados buka celuk, yuk. Wis mudar-mudar kono. Wis, wis. Iki ya dawake umur tenan Mas, panjenengan ngejak cah nom-nom iki jan. Iki lho senggakane mok sogok-sogok keri-keri iki apa to? Bojoku yen disogok malah merem e. Wah, aku. Lah kaya angger kupinge disogok-sogok malah merem kok lho. Kok keri. Mbak Lucy? Lucy. Kula suwun jumeneng. Nah. I gembos enek ora Mas, gembos? Oh, enten. Wah, iya. Bes rembes. Ya ature mecikre iki modar niku. Ndi gembos ndi? Iki lho. Ngimpi niku ngimpi dadi satpam ning komplek. Ngadeg. Joko sajen kebacut turu. Mau ngesake. Sik benake sik modal-modal ra genah. Benake sik. Ayo Mas Gembos. Ayo Gembos. Ayo Gembes. Sik iki ditakoni sik nyawane wis ganep ora iki? Ganep Pak De. Ben lumpuk sik, ben lumpuk. Ganep. Tak kira kowe nolak udan jebule micek to. Nyicil iki Pak De. Mas Gareng. Nun. Iki enek pundutan sangka kanca-kanca nem-neman Sekar Gadung kang lenggah wonten Sidomulyo Wates Kediri. Ngersake tembang lawas Jambu Alas disuwun Mas Gembos sing duet karo Mbak Lucy Brahman. Nggih, Jambu Alas kali Gulu Pedhot sing pundi dipilih salah siji we. Gulu Pedhot lho Pak De. Suara terbanyak. Iya. Pokoke iki kanggo anu pegawe PT Jaya Mulya. Oke, spesial buat usaha dagang Jaya Mulya. Bapak Sunardi. UD usaha dagang Jaya Mulya.